Nemu apa kuwi jenenge? Nemu rek ndelalah kok ya ora kenek to susu. Nemu rek ndelalah kok ya ora kenek. Wes kenek. Numpak MTR kono lho, Mbak. Sama nyebrang iki lho, Mbak. Kono rono terus nganan numpak. Enggak ada. Jauh sampean. Aduh sampean pelakune. MTR ke sana. Sampe sampean kok mek muter-muter kok. Iki lho nyebrang rono terus nyerong nganan munggah jembatan, turun jembatan ku MTR. Sampean kok mek muter iki gedung office iki. Iya sama. Sakno lak yo nyasar-nyasar. Iki kan gedung-gedung tok. Tetap penunggu tong sampah guys ya, penunggu tong sampah yang ada asbaknya. Kalau di Hongkong ini daerah Wan Chai tapi yang sudah di arah pinggir laut. Di Hongkong merokok menjadi setan tong sampah. Koncoku sibuk selfie bandnya nang wong sitok lho, mau bar ngancani aku dugem, saiki aku ngancani dhek dolan. Rodok seyek guys, rodok seyek kancane aku ki sportif. Aku diterne tapi bare yang ngeterne genti. Iku jenenge setia kawin. Setia kawan, Ding. Kalau kancaku ki, kalau gila-gila nang kono selfie. Cepaku asat. Tapi nang kono kok iso lah enek omben apa bok ngono kae. Cah Indo ki nggak ngerti. Dosa kae arep nanti kok. Kok syuting. Koncone bapak-bapak aku. Duh iponi ngene iki sumuk. Padahal nang jero klub malam iku AC-ne puyuh mau dibeanterne mau adem. Ndasu kliang-kliang ta. Karo Yuni dindemi kok. Yuni sing ngentemi. Demi Juni.